Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qasas utawi iki bab utawi ayat surat Qasas. Nggih, Qasas maknane cerita, ceritane para nabi. Makkiyatun te surat iku bangsa Makkiyah. Illa innal ladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Kecuali ayat innal ladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Al ayat. Nazalat tumurun apa ayat innal ladzi farada bil Juhfati ana ing Juhfah. Juhfah niku pun di luar Mekah. Wa illa alladzina atainahumul kitab lan kecuali ayat alladzina atainahumul kitab ila qaulihi la nabtaghil jahiliyah. Wa hiya sab'un aw thamanun wa thamanuna ayah. Surat Qasas niku 88 utawa 81 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allahu a'lamu bimuradi bidzalik. Utai Allah iku zat sing langkung pirsa bimuradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan tasim mim. Tilka hadil ayat utawi pira-pira ayat Quran iku ayatul kitab iku dadi ayat-ayate kitab. Al idhofatu ta idhofah bi makna min lan makna min. Sifate kitab al mubini kang ngekei penjelasan jelas. Ciri khas Quran nak kei penjelasan ku jelas. Maknane al mudhiri. Tegese kang ngetokno al haqq ing barang hak. Minal batili saking barang batil. Dadi barang hak iku ketok banget beda mek barang batil. Natlu alaika min nabai Musa. Natlu macana ingsun nakusu tegese macana ingsun alaika ngatasé sira Muhammad min nabai Musa saking ceritane Musa, khabari Musa. Tegese ceritane Musa Fir'aun lan Fir'aun. Oleh ku nyeritakno ning kowe Muhammad bil haqqi kelawan hak, ay sidqi tegese bener, bener sesuai kejadiane. Liqaumin kedhe kaum, liqaumi yu'minun kedhe kaum sing iman, ay li ajlihim tegese krana kaum sing yu'minun. Li annahum krana sak temne kaum sing yu'minun ku al muntafi'una sing ngalam manfaat bihi binabai Musa atau bihi bil haq. Inna fir'auna sak temne Fir'aun iku ala iku kumo luhur sapa Fir'aun ta'adzuma tegese sombong sapa Fir'aun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa ja'ala lan gawe sapa Fir'aun ahla ing pira-pira penduduk Mesir digawe syi'an ing pira-pira kelompok. Syi'ah niku nek dijamakno syi'an ing pira-pira kelompok, syi'an tegese ing pira-pira kelompok. Fir'aun tegese pirang-pirang kelompok fi khidmatihi ing dalam ngitmai Fir'aun. Yastatifu ngelemahno sapa Fir'aun taifatan ing sekelompok minhum saking ahli Misra, penduduk Mesir. Hum utai taifah sing dilemahno Fir'aun iku Banu Israil, iku turunan-turunan Israel. Maksudnya turunan Israel sing urip teng Mesir. Idza bihu nyembelih sapa Fir'aun abna'hum pira-pira anak lanange Bani Israil al-mauludina kang den lahirno. Wa yastahilan murid-murid sapa Fir'aun nisa'ahum ing sing wedok. Sing lanang dipateni, sing wedok diperbudak. Yastabqi nategese netepno sapa Fir'aun hinna ing nisa ahya'an hale urip. Likau li ba'dil kahanati krana pengucape sebagian dukun, wong tukang nyondro, tukang nebak lagu maring Fir'aun. Oleh ngucap inna maulud dan setemene bayi lanang yuladu kang den lahirna sapa maulud fi Bani Israila ing dalam Bani Israel. Iku yakunu ana sapa maulud iku sabab zawali mulkika iku dadi sebab ilange kerajaane jenengan. Innahu kana minal mufsidin. Innahu sak temene Fir'aun kana iku ana sapa Fir'aun minal mufsidina setengah saking wong sing rusak kabeh. Bil qatli klan mateni wa khairi lan liyane qatl. Bon niku terus. Wa nuridu lan kersane sapa ingsun, maksud ini dawuhe pangeran sing boten hikayah. Wa nuridu lan kersane ingsun annamun ento paring ingsun. Alal ladina ing atase wong akeh ustutifu kang den lemahno sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Aku ngersakno wong sing dilemahno Fir'aun tak kei nikmat wa nas'alahum lan gawe ingsun hum ing alladina stutifu tak gawe a'immatan utawa a'immatan ing pira-pira imam bitahqiqil hamzah dan a'immatan wa ibdal saniyati ya an a'immatan. Wong-wong sing dhisik dilemahno Fir'aun tak kei nikmat kemudian mereka jadi pemimpin. Ora sekedar selamat tapi plus dadi pemimpin. Yuktada kang denut sapa bihim a'immah fil khairi ing dalam keapian. Wa nas'ala lan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe alwarithina ing wong sing maris mulka Fir'auna ing kerajaane Fir'aun. Dadi ora sak marga, ora sak kasta tapi malah dadi pewaris ketika Fir'aun tumbang. Wa numakkina lan ngekeki tenang ingsun utawa lan ngekeki kukuh ingsun utawa ngekeki napa cara Jawa kongang, maknane tak kasih ketetapan, tak kasih kenyamanan lahum maring Bani Israel fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir, wasyami lan Syam. Wa nuriya lan merohno ingsun Fir'aun ing Fir'aun wa Haman lan Haman wa junudahum lan pasukane Fir'aun lan Haman. Lan mereka Fir'aun, Haman dan pasukannya tak kasih tahu, tak beritahu. Minhum ma kanu yahdharun, masih tak ngertikan apa yang mereka takuti ya. Wa fi qira'atin wa yara, min si qira'ah yara bi fathi tahtaniyah wa ra. Wa raf il asma lan rafa'na pira-pira isim masalah sati kang telu sebagian qira'ah iku wa yara Fir'aunu wa Hamanu wa junuduhuma minhum ma kanu yahdharun. Wa yara lan akhire ngerti sapa Fir'aunu Fir'aun wa Hamanu lan Haman wa junuduhuma lan balane Fir'aun lan Haman. Nak kirae kita kan wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum sanging kabeh. Ngerti mak perkara kanu kang ana sapa ngake yahdharuna kuwatir sapa ladine ya khaufuna tegese kuwatir sapa ladine. Minal mauludi sanging bayi alladzi kang yadhabu kang dadi ilang apa mulkuhum kerajaane wong akeh Fir'aun sabalane ala yadihi ing atase tangane maulud. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun wahya ilhamin tegese wahyu ilham au mana min to wahyu liwat turu. Ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Wa huwa te Musa iku al maulud iku bayi sing dilahirno al mazkur kang den sebut. Walam yasyur lan biwiladatihi lan ora ngerti sapa-sapa wae biwiladatihi kelawan kelahirane Musa sapa ghairu ukhti sapa saliyane dulur wedoke Musa. Ibune Musa tak kei ilham an ardi mbok yo nyusoni sira hi ing Musa. Faida khifti mongko nalikane kuwatir sira alaihi ing atase maulud rupane Musa niku fa'alqihi mongko buao sira hi ing Musa fil yammi ing dalam segara. Manane ya bahri tegese segara, manane segara to mriki ayin naili tegese sungai Nil. Wala takhafi lan aja kuwatir sira gharqahu ing tenggelame Musa ya wala tahzani aja susah sira li firaqihi krana pisah Musa. Inna satemene ingsun Allah iraduhu bakal balano ingsun ing Musa ilaiki maring sira. Wajaiduhu lan wong sing gawe lan dat sing gawe Musa digawe minal mursalina setengah sange wong sing diutus kabeh. Fa ardu'athu mongko nyusoni sapa ummu Musa ing Musa salah satu asyurin ing 3 wulan. Layap ki ora nangis sapa Musa. Wa khafat lan kuwatir sapa ummu Musa alaihi ngatasé Musa. Fa wadu'athu mongko ngletakno sapa ummu Musa ing Musa fitabutin ing dalem napa kotak niku napa jenenge? Peti gitu. Mutallan ingkang den tutup bilkori kelawan kor, iki kuna ane kor niku lho sing dienggo aspal niku kados aspal lho, dados riyen supaya air gak masuk, riyen ra ono lem pokoke napa dikai aspal sing napa tir tebal niku. Min dakhilin saking jero. Mumahatin kang den kai limek sapa lahu kedhe Musa fihi ing dalem dakhil. Nggih dikai kasur cara niki. Wa akhlaqat hulan ngunci sapa ummi Musa hu ing Musa. Wa alqat hulan mbekana sapa ummi Musa hu ing Musa fi bahrin Nail ing dalem sungai Nil. Lailan ing dalam wektu bengi. Faltaqatahu mongko metuki hu ing nemok nggih, hu ing tabut ai ditabut, sopi khatal laili ing isuke bengi. Sapa alu Fir'auna. Sapa bala-balane Fir'aun, ahwanu Fir'auna tegese pira-pira balane Fir'aun. Fawadauhu mongko ngletakno sapa alu Fir'aun hu ing Musa benak Musa wonten nggih hu ing Musa benati ana ing ngarepe Fir'aun. Wa fatahalan buka sapa Fir'aun, wa akhrajalan ngetokno sapa Fir'aun Musa ing Musa min sanging tabut. Wa halate Musa yang musuh iku ngemut sapa Musa min ibhamihi saking jempole Musa ngemut utawa nyedot labanan ing susu. Ini umum mukjizat liyakuna lahum adu wa hasan. Liyakuna supaya ana sapa Musa lahum maring Fir'aun wa alihi fi aqibatil amri ing dalam akhir-akhire dadi iku aduan iku musuh. Yaqtulu mateni sapa Musa rijalahum ing tokoh-tokoh wong Mesir wa hazananan dadi barang wong sing nyusahno bikin repot. Ya stabitu tegese akhire iso ngatur sapa Musa nisaahum ing wong wedok-wedoke wong Mesir. Wa fi qira'atin bidhammil ha wa sukuniza husnan. Kita macane hazanan sebagian kira aduwa wa husna. Lughatan iku lughat karone fil masdar yang masdar. Wa taiki guna dalam kene bi makna ismil fa'ili karena makna isim fa'il. Min hazanahu ka ahzanahu sami kuwi. Inna Fir'auna sak temne Fir'aun wa Haman lan Haman wa wazirahu tegese panglimane utawi PM-e Fir'aun nggih. Nah, wong kuno maknane menteri, terus saniki PM. Wa junudahum lan pasukane Fir'aun lan Haman. Kanu iku ana sapa kabeh khotiina iku salah kabeh. Minal khotiati saking salah. Ai asina tegese maksiat kabeh. Fauqibu moko den siksa sapa ngake ala yadai ing atase kekuasaane Musa. Maksud delalah kalahe mek Nabi Musa. Wa qalat lan ngucap sapa imratu Fir'aun sapa bojone Fir'aun. Wa qad hamma hale teman-teman nejo sapa Fir'aun ma'awani sertane pira-pira balane Fir'aun. Nejo biqatlihi kelan mateni Nabi Musa. Huwa qurratu ainil liwalak. Huwa te Musa iku qurratu ainin dadi tenange mripatku li kedhe ingsun walakala ngedhe sira. Ketika Fir'aun kepengen mateni Nabi Musa jare bojone qurratu ainil liwalak. Aja pateni. Kowe iku tetep seneng cah iku mbek aku. La taqtulu aja mateni sira ing Musa. Asa menawa-menawa ayan fa'an maring manfaat sapa Allah nak ing kita au natakhidha. Asa ayan fa'ana. Muga-muga manfaati sapa ikilah Musa nak ing kita. Muga-muga Musa iku ana gunane au natakhidha. Utawa ngalap ingsun ing Musa tak alap walada ing dadi anak. Fa atauha mongko ati sapa kabeh ha ing imra'ata Fir'aun. Wa hum halate kabeh iku la syuruna iku ora roh kabeh. Bi akibati amrihim kelawan akibat urusane wong akeh mau sertane Musa. Terus wa asbaha fuadu ummi Musa fariqa. Pokoke singkate cerita ngeten nggih kula terangno. Terus ceritane Musa bi Fir'aun terkenal lagi. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan. Kuhan niku dukun utawi kahin. Dadi ngantos sak mangke nggih kados mungkin sampean nate delok teng TV niku peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional kados gempa di Aceh, terus ada angin ribut teng Florida, teng Amerika, itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa pers disaksikan orang nopo banyak, kemudian kejadiannya ya seperti itu. Itu mungkin ya, kalau mungkin ya, tidak harus salah, tidak harus benar. Ya. Ulang-ulang lagi, ya, tidak harus salah, tidak harus nopo benar. Ini rumah tenang. Kalau nanti maca tentang Fathul Bari ini penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah. Itu kalau kebenaran itu mesti populer. Ya, kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya, kalau balen malih. Dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saniki misalnya Nabi Muhammad ape lahir. Iku pertama sing gosipno niku pendeta Rohibu Bukhairah. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun, Abu Thalib badhe teng Syam, dicegat teng Syam teng Syria cara saniki dicegat Rohibu Bukhairah. Niku masyhur. Nggih jarene Rohibu Bukhairah, iki sapa? Iki anakku. Takoki, nah, niki sinten, iki anakku, sampai 3 kali. Ketika ada indikasi orang itu gak percaya, Abu Thalib sesuk marah. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Niku masyhur jadi. Terus jarene pendeta Bukhara, semua alamat Nabi itu ada semua, kecuali anak ini anak kamu. Itu yang rusak dadi rasido dadi Nabi. Karena di Syria itu ada pohon nubuah. Itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon nabi. Jadi kalau nabi itu duduk di situ kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi nabi. Nah misalnya srengenge kok lor, ya wite dadi ning lor. Pokoke mesti ngiyupi niku. Nah sing nggo kowe ora reaksi ya. Itu khas napa? Khas. Tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nah ini ada cerita Burdah teng Diban. Makanya terus takok afi ainaihi khumratun istidharon lil alamatil khafiyah. Nah, sampeyan maca berjanji itu. Mripate didelok, terus ada alamat khas. Itu semuanya ada. Problem pendeta tadi adalah sayangnya cah iki sitok kok duwe bapak. Mana Abu Thalib sampai jawab 3 kali anaknya itu sayangnya kok anak jenengan. Terus akhirnya Abu Thalib tanya, memangnya kalau anak saya kenapa? Anak ini itu calon nabi akhir zaman. Semua alamat ada. Kecuali karena dia punya bapak. Saya kira gue ada cerita. Oh, enggak, itu udah anak saya. Bapaknya mati terus tak rumat. Aku itu pamane. Terus pendeta itu sujud. Jangan teruskan ke mana? Palestina terus ini ke Israel, nanti dibunuh orang Yahudi. Terus pulang. Jadi Nabi 12 tahun Abu Talib sudah yakin nak ponakane calon nopo Nabi. Begitu juga orang Yahudi di Medina. Itu sudah menggosipkan nanti ada Nabi akhir zaman. Sampai orang Ansor dengar, kemudian mencari-cari orang itu siapa. Akhirnya orang Ansor ketemu Kanjeng. Itu orang tidak benar semua itu, Bukhairah sama Yahudi. Tapi ciri utama kebenaran itu orang tidak benar pun akan ngomong kebenaran. Ya sudah seperti itu sunatullah, sama harus ngakui. Kados Fir'aun niku ngerti nak Musa hebat gara-gara dikandani. Dia ngipi ada api yang membakar kerajaannya. Lha sing nakwil ya bener. Api itu saking pundi? Pokoknya kok kampungnya Bani Israel. Terus jari tukang-tukang sondrone diramal. Oh, nanti itu ada bayi lanang songko Israel, Bani Israel maksudnya, sing bakal menghancurkan kerajaan itu. Wes akhirnya di kebijakan setiap bayi lelaki dibunuh. Dan kejadiannya benar-benar seperti itu. Akhirnya yang menghancurkan Fir'aun adalah bayi saking Bani Israel. Begitu seterusnya. Masih banyak lagi cerita-cerita seperti itu. Mulai misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku rajane ngipi. Ngipine asline ya lucu, cara mbok tebak ya dadi nomor ngipi. Nah, cara sampean tebak 7 kan 7 berarti ndas, 7 neh berarti buntut wae repot. Ngipine rajane mau inni ara sab'a baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudri wa ukhra yabisat. Aku iku ngipi roh sapi lemu 7 dipangan sapi kuru 7. Lan roh tanduran 7 lemu, tanduran 7 kuru. Ya ngono tok. Lah tukang-tukang ngipi ku ora iso jawab ya mok qalu adghasu ahlam. Apa nu kembange turu ya bloyor ngene. Tapi oleh Nabi Musa ketika itu pentakbir mimpi itu diakui. Nabi Musa nakwil yo sederhana. Akan ada masa panen 7 tahun dan akan habis oleh masa paceklik 7 tahun. Ternyata raja membenarkan takwilan itu karena raja punya standar untuk membenarkan. Wah, andaikan zaman itu tidak ada standar membenarkan, paling raja pun bilang, wah ngomong, ora jelas. Tapi raja nopo membenarkan karena zaman itu mimpi itu ya seperti itu. Makanya sampean aja geman nak wili apa berlebihan anti mimpi. Ya kowe nak istikharah kok ketoke terlalu ekstrim ya percaya sithik-sithik. Wong kula di kanca niku melarat badhe nglamar tiyang sugih, keluargane setuju kabeh. Mimpi roh puting beliung calon mertuane. Bondo kula. Wah, iku ngentekno donya. Langsung dibatal. Nggih Gus kula batal. Lah piye ditakwil piye wong sedurunge ra tau mimpi ngono. Sing wedok niku keluargane sugih, sing lanang melarat kanca kula. Wis mantep untuk cek iku. Ana kiai ning ngongkon istikharah, jebule ngipi roh angin puting beliung, tak kok kula takwilane napa iki? Donyane jenengan entek. Dilereni. Terus saya itu akhirnya rabi wong liya, ya ngono tenang terus wah repot. Enggak bisa kamu karena menurut syariat sekarang mimpi enggak dibenarkan, dukun enggak dibenarkan. Kemudian Anda sama sekali tidak percaya, enggak boleh. Tidak wajib membenarkan, tapi jangan bilang tidak percaya. Karena pasti masih ada sisa-sisa ilmu kebenaran di masa lalu. Dan kira kaget neng TV-TV kan itu jumpa pers ada tanggalnya itu sebelum peristiwa aja, sebelum angin di Florida dan kemudian terjadi persis. Tidak karena ilmu loh, bukan karena ilmu sains, enggak. Faham ya? Terus itu masalah-masalah sing jari Fathul Bari. Kamu jangan menyoal alamat nubuwah ketika yang mengatakan adalah rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti Nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Tapi ya terbukti ada gunjingan Nabi ya karena omongannya orang-orang nopo? Orang-orang nopo? Roma. Sama harus percaya itu. Lah ya terus saniki balik malih. Liyakuna lahum aduwwa wa hasan. Niku kula tak singkat cerita ngeten. Anake raja niku lara baros, lara ora iso mari. Terus dukun-dukune muni ngene, sok mben. Sing iso marekno putrine jenengan diobati wae ra mari, sing iso marekno putrine jenengan iku ilere bocah Bani Israel. Sing jenengan metukine dina iki, tanggal iki. Akhirnya Fir'aun mbek Asiyah niku bojone iku di tanggal itu nyari, ya itu lungguh-lungguh ning kali, mergo ya ditunjukkan tempatnya, tanggalnya, terus itu tadi, terus ada tabut. Ada tabut, ternyata Nabi Musa yang ngiler tenan. Tapi iler Nabi Musa, wah, iler wis kasus tok ngiler. Diobatno ya mari tenan. Artinya yo piye-piye keputusane Fir'aun itu ya ape dipateni, tapi ngerti keramate apa mujizate Nabi Musa, akhirnya ra iso dipateni. Mulane jare bojone Fir'aun qurratu ainil li walak. Mun bareng wis mari, Fir'aun wis pecundang, bareng wis mari kepentingan wis bar, tapi raine kok rai Bani. Aslinya Fir'aun ya seneng ae. Suatu saat pas digendong Fir'aun itu Musa wis beling mulai cilik wis. Fir'aun dijuambak jagute. Terus pokoke bakal diculek, dijambak. Suwe-suwe diasar turunan apa? Israel. Riyen Israel kok apik, mbok Israel sakniki ora jelas. Akhirnya Musa, Fir'aun mutusno dipateni. Itu masyhur. Akhirnya jare Asiyah ngucen cah cilik, jambak mboten ngertos. Ora, pancen terakhir turunan Israel. Akhirnya saiki dites ya dites. Dikai apel ambek wowo. Musa rasanya berangkang ning apel wis pinter. Asiyah oleh donga, "Ya Allah, muga-muga Musa niku nyokot wowo." Tenan suwe-suwe Musa nyokot wowo. Gara-gara nyokot jamroh niku Musa akhirnya suarane alsak. Musa iku pelo, dadi nabi pelo nggih nabi sinten? Musa. Gara-gara cilike nguntal wowo. Mergo Pangeran nak Musa mangan apel, oh berarti nyokote ya jarak, kan wis terpelajar. Jadi karena nyokot wowo berarti yo cah cilik, wowo be apel ya milih wowo. Umpama dekne milih apel, Firaun mateni, mergo terbukti wis pinter. Jadi goblok kadang ya penting. Ben kena disalahno Pangeran lho, kula pancen goblok. Mane goblokmu terusno, dadi sampean nak kowe salah perilaku, takoki Pangeran, "Kowe kok iso ora roh aturanku ngene-ngene?" Matur, "Ngapunten Gusti. Mriki kula napa? Goblok." Mane goblokku barokah. Paham? Mulane kadang goblok ya penting. Wonten hadis aktsaru ahlil jannah al bulhu. Akeh-akeh sing mlebu swarga wong napa? Wong bodho. Kok khitab-khitabe Pangeran niku anggere kena bodho, mboten pirsa Gusti. Aku ora pirsa, goblok. Kok goblok pergi mboten cerdas. Lah mari jenengan paringi goblok ya akhirnya mboten paham. Swarga, napa? Tapi goblok sak goleki dhuwit, aja kok golek dhuwit pinter pas agama. Goblok, iku Pangeran ra ngandel nah niku. Nah, goblok ya goblok kabeh, aja kok urusan agama goblok, urusan dunya pinter. Dadi intine niku Asiyah niku nggih rasional. Pas Nabi Musa dikengken dadi nabi, diken dakwah niku masyhur terus ngendikan wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya ayusaddiquni inni akhafu ayukat ibu. Nak jenengan ngutus kula dadi nabi, kula kudu duwe juru bicara. Jadi jubir pertama ya Musa. Nabi Harun kakak kula angkat dadi nabi ben dadi juru bicara. Mergo kula niku alsak, kula niku pelo. Jadi Pangeran ya ora nambani Musa ben tetep pelo. Baru kayak Musa pelo, akhirnya ana nabi proposal. Nabi Harun dadi nabi ku dimintakan oleh Nabi sinten? Musa. Jadi oleh nabi diangkat. Mulane Nabi Harun ya sungkan kakak tapi wedi, mergane dia dadi nabi ku barokah Musa pelo. Mulane kena ana kiai ra sugih, kiai sugih kudu manfaatno ben kowe iso dadi kebutuhane kiai, aja malah ra ono gunane, malah ra jelas. To melarat tapi pinter omong. Pancen melarat ra pinter omong. Terus pinter apa kan? Bon. Itu cara pandang orang tarikh. Tapi cara pandang orang tasawuf ngeten, walian total. Kabeh dunya wae Pangeran. Mulane Asiyah iku bojone Firaun, dipakani mbek donya haram. Musa cilik ya di rumah Firaun dipakani mbek dhuwit haram. Tapi wong donya wae Pangeran, Pangeran darani halal ya halal. Nyatane bojone Firaun ya dadi wong salihah, anake wedok ya salihah, Musa cilik sing di rumah Firaun ya saleh. Iku nunjukno donyane wong kafir iku nek dipangan wong saleh tetep dadine ya apik. Tapi aja nyolong lho maksudnya, terus nyolong. Mulane wong sing terlalu zuhud, nek kayak wong kafir ra gelem iku ya salah. Rumangsamu wong kafir itu donya, ya donyane Pangeran. Buktine Musa di rumah Firaun. Nabi Muhammad cilike sing rumat sinten? Abu Lahab. Donyane Abu Lahab kira-kira haram apa halal? Haram. Tapi nak wis dadi kekasih Pangeran dadi halal, perkarane cara Pangeran yo donyane. Mana ben halal iku kudu dadi kekasih Pangeran. Dadi donya subhat lah, nek sing mangan kasih Pangeran yo dadi halal. Cara Pangeran iku kekasihku mangan donya. Lah kuwi ra pati disayang Pangeran mangan subhat tetep subhat. Mergo wong ra jelas mangan donya ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Tapi nak wali kan fungsine kanggo agama jelas, kekasih Pangeran. Sing harame dadi halal. Tapi aja nyabu, maksudnya sing donya-donya sing. Jadi halal itu kan ada dua ya. Ada halal ainnya, memang ainnya halal, kayak uang, kayak gandum, kayak beras itu halal. Tapi menjadi haram karena transaksinya. Nah, ini bisa halal di kekasih Allah. Ada yang haram tuh berarti kayak khomer itu kan haram. Berarti itu tidak bisa halal. Masih wali nak nyabu yo. Yo ora oleh wali kok. Wali kok nopo? Nyabu. Yo ora oleh. Jare iseng-iseng dasem yo ora oleh. Mane jare dadi wali ku yo ana jare guru-guru kula yo wali ku nak bodoni ku sing pinter, aja kok nak bodoni goblok. Kono cerita wali goblok kepengin dianggep wong wali. Bareng jam 1 bar do Jumatan. Mbah ora Jumatan. Aku Jumatan ning Mekah. Lah sing takok wong ahli alim ngerti falak. Mbah nak bintu aja ngajak-ajak. Mergo nak jam 1 ning Mekah jam 10 Mbah Sudes tesih ngopi. Tapi dekne muni wis Jumatan ning Mekah, wali bintu. Piye carane bar Jumatan ning Mekah, ning Mekah jek jam 10. Sama ora 10 nak jam 1. 4 jam pokoknya. Jam 9 nggih. 9. Mulane saiki konangan wali-wali amatir konangan iso ora Jumatan jare wis Jumatan ning Mekah. Ning Mekah tesih jam pinten? 9. Mergo terpaut 4 jam. Nah dene terpelajar oleh muni kudune ngene. Kok mboten Jumatan, Mbah? Engko cuma ngenteni kok ning Mekah. Nah iku rodok pinter. Berarti relatif terpelajar. Relatif napa? Kula baleni malih. Ini memang masalah-masalah sing kita ndak pernah tahu ila yaumil kiamah. Ngeten kula niku termasuk ahli fikih dan memang saya pelajari masalah halal haram. Kula niku nate belajar halal haram mulai kitab Ihya sampai kitab Syekh Abdul Qadir Jilani, jenenge kitab Bunyah, sampai kitab Nihayatul Matlab. Halal itu hukum, rungokno nggih. Halal itu hukum. Yang tidak zat loh ya, yang tidak zat. Yang tidak zat artinya tidak khomer, tidak celeng, ya tidak batang. Yang tidak zat, yang halal menjadi haram karena satu proses yang salah. Saya ulang lagi ya, halal yang menjadi haram karena proses itu nanti selalu menjadi halal karena hukumnya halal, bukan karena materinya halal. Jadi misalnya gini, Anda supir ya halal, kondektur ya halal, sudah. Padahal nanti itu ada orang lonte misalnya, umbal itu nganggo duit hasil dari lonte, copet umbal dari uang hasil nyopet, dan dia pergi juga mau meneruskan aktivitas nyopet. Anda sebagai supir atau kondektur tetap halal karena Anda mendapatkannya lewat transaksi yang halal. Meskipun dibayar dari materi yang asal-usulnya didapatkan dari haram. Mungkin Anda penjual pulsa, ya sama. Yang beli mungkin lonte, engkok pulsane dienggo goleki hidung belang atau sebaliknya. Kowe santri, ya wis pokoke tuku pulsa dilayani. Kowe kan gak iso nulisi hanya yang berkepentingan halal. Yang pengen rapayu tapi gitu. Nah sama jual beras juga sama. Nah dipangan kiai, dipangan wong saleh nggo kekuatan salat. Nah dienggo wong nakal, ya di kekuatan nakal. Mulane kan ning bis ra usah ndonga, semoga sampai tujuan. Sampai tujuan yang wong nakal ya di tempat tujuannya ya nggon nakal. Ya ta ora. Tapi ndongakno wong ya sampai, semoga selamat sampai tujuan dan semoga cita-citanya berhasil. Loh cita-citanya berhasil cepet yo. Paham ya? Jadi makanya hukum wong, mana rata-rata wong alim ora iso omong. Kulo sering takoki. Kulo nggih nate ketika Jogja gempa atau ada daerah-daerah yang kena bencana, saya pernah ditanya wong alim, padha ngalime takok. Gus, menurut Anda doakan selamat itu baik apa enggak? Supaya dunia enggak ada bencana. Ora roh. Jenengan wong alim kok gak roh. Kalau dunia itu aman, sing kelon maksiat ya aman, sing minum aman. Ya aman. Meskipun nak ora aman, sing sholat pun ndak aman. Tapi masalahnya nak aman, sing maksiat pun aman. Akhirnya kan wong alim ora wani omong. Ya juga pasti nderek mawon kan mergo mugi-mugi kampung niki gemah ripah loh jinawi, rezeki gampang ngene-ngene. Rezeki gampang nganggo nakal ya juga aktivitas nakal, sing soleh juga aktivitas. Mosok kabeh donga semoga rezeki gampang kangge tiyang-tiyang soleh sing mboten soleh. Kangelan kan yo sing muni amin bingung iki maksudnya piye. Kan yo ora jelas. Makanya ketika Syekh Abdul Qadir, Imam Ghazali, yang dikatakan halal itu Anda saat transaksi melakukan sesuatu yang halal. Di luar itu Anda sudah tidak dimintai tanggung jawab. Karena kalau dimintai tanggung jawab, wong rentalan mobil, bogo demenan apa mboten? Ngapunten lho. Wong wedi digo, ya haram tenan nek digo. Tapi wis wong akad-akatan kayak mergawe ya wis. Lah nek ngono sak donya ya haram kabeh. Yo pesawat digo kaji. Wong kok nyugihno Boeing. Nek Amerika suwe Boeing sugih digo kekayaan militer, militer sugih digo ngrusak Islam. Boikot pajak Amerika. Wis haram kabeh sak donya. Kaji pun haram. Mergo kaji nganggo pesawat Amerika nyugihno Amerika. Nah, Amerika sugih dienggo. Oh, ya ora ono sing halal, nek mbantem ngono ya ora ono sing halal. Nah, tidak usah berlebihan gitu. Kalau transaksi yang kamu hadapi halal, maka akan menjadi halal. Kalau ndak ya ndak. Allah tidak menuntut di luar itu. Wis, yang jauh-jauh di luar itu Allah tidak nopo? Tidak nuntut. Itu disebut fal halalu halalu hukmin la halalu ainin. Yang dikatakan halal itu kalau menurut Allah halal ya halal. Kalau Allah menurut haram ya haram. Kamu tidak usah nuntut di luar itu. Nah sekarang orang-orang fikih itu ada pertanyaan begini. Ini banyak radi angel. Ada koruptor misalnya Zaid koruptor, terus ngasih uang saya 1 miliar. Saya tahu kalau uang itu korupsi. Kalau ndak ini ndak dalam konteks Indonesia contoh umum, ora usah tersinggung itu di KPK. Kalau saya kembalikan ke negara yang nggak jelas fungsinya, misalnya kalau dipakai masjid nanti masjid utang jasa sampai koruptor, misalnya. Kalau dalam fikih Islam cara pandang tidak seperti itu. Uang 1 miliar yang penting kamu sita, karena kalau dikembalikan orang fasik akan dipakai kekuatan fasik. Kalau kamu pakai masjid nanti lembaga agama atau tempat beragama utang jasa sampai koruptor. Iku ana kiai-kiai sing fatwa wis guratan ta jembatan, wong fasik yo nganggo, saleh nganggo, penting masjid yo ora utang, yo ora dinggo sarana napa? Sarana napa? Maksiat. Dalilnya adalah ketika Nabi perang mbek wong kafir, rungokno. Ketika Nabi mbek perang wong kafir, ketika wong kafir kalah, hartanya orang kafir disita apa ndak? Disita. Sebenarnya sekarang sampean saya tanya, hartanya orang kafir itu dari cara haram apa halal rata-rata? Haram. Tapi kalau harta itu dikembalikan karena Nabi orang suci dan sahabat orang baik, sudah jangan makan hartanya orang kafir, balik wae, yuk dipakai kekuatan kekafiran. Maka target pertama yang penting disita. Nah, makanya ini sirinya kenapa ghanimah halal padahal dari hartanya orang kafir? Karena kalau dikembalikan menjadi kekuatan apa orang? Nah sekarang kalau perempuan ini Mustafa tertarik. Ya dalam hukum perang dulu loh ya, tidak sekarang. Dulu perang itu kan yang Nabi mesti benarnya, orang kafir mesti salahnya. Kalau sekarang perang kan nggak jelas, pemimpinnya ora jelas bener. Paham ya? Misalnya ada orang kafir perang. Mulai dulu perangnya bawa perempuan karena sebagian aktivitasnya memang harus perempuan, mungkin yang ngatur obat, yang ngatur pernak-pernik. Itu kalau perang kafir kalah, perempuan ini jadi amat dulu. Dan halal dikeloni, misalnya dikeloni Mustafa ya oleh. Asal bagiannya loh, wis ditentukan oleh imam. Sing elek bagian Mustafa, sing ini. Karena pembagian oleh imam ini bimanzilatil akdi, sama dengan akad. Memang itu seperti itu aturan Quran. Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aimanuhum. Amatlah kemana? Logikanya gampang, kenapa menjadi halal? Padahal kadang punya suami di negara kafir harbi. Karena logikanya gampang. Kamu merasa jijik ngeloni orang amat. Misalnya Mustafa, biasa iktikaf, biasanya masjid kok ngeloni nopo? Amat. Mboten Gus niki mboten nyaman kula kok ngeloni tiyang kafir. Amat kula balekno mawon ning wong kafir. Nanti amat ini ketika kembali wong kafir, dikeloni wong kafir, maka akan mereproduksi tiang kafir. Jadi dari orang kafir kosong menjadi dua, anak-anak loro loro, anak-anak limo, limo, limo kok dia anak limo kabeh 25. Berarti gara-gara Mustafa balekno amat ngelahirno wong kafir 25 dan seterusnya. Tapi nak dikeloni Mustafa, ngelahirno imam masjid, muadzin, wong nganggur macam-macam. Tapi kan Islam, maksudnya tetap Islam, maksudnya yo tetap nganggur maksudnya, tapi Islam. Sebebo ngurusi masjid, musola, gawe kegiatan macam-macam lah. Ya su yo ngurusi jenazah. Tapi kan mergo anake kiai. Sehingga ketika orang kafir menuduh kenapa sahabat itu hiperseks, karena kalau perang menang perempuan kafir dipakai amat. Kamu sebagai ulama, kamu harus tahu hujahnya, karena kalau yaitu tadi, kalau diproduksi orang kafir ya akan produksi orang kafir, kalau dikeloni wong Islam memproduksi, itu sirinya kenapa amat halal. Tapi halal ini pilihan, kamu boleh saja nggak ngeloni, tapi jangan kebalikan. Sama pedang atau senjata yang dimiliki bajingan, kamu boleh saja nggak make, tapi jangan kembali. Karena kalau kamu kembalikan dipakai kekuatan kefasikan bajingan. Wahakada dan seterusnya. Makanya dibutuhkan ulama untuk menjelaskan hikmah-hikmah hukum nopo Islam. Meskipun misalnya kayak sekarang kamu tidak wayo, ya kamu harus tahu seperti itu. Misalnya taruh saja gini, ada satu kampung yang non muslim 500, yang muslim 500. Ini hukum demokratis saja. Ini rumah tenan, ben para pangeran. Ada satu kampung, misalnya Bedugan sini ya, yang 500 non muslim, yang 500 muslim. Nggak, hukum demokrasi, nggak usah pakai hukum perang. Kemudian yang orang kafir 500 itu atau orang fasik atau apa saja yang tidak soleh, bojone papat kabeh. Atau anaknya bojone sitok tapi anaknya akeh-akeh. Taruh saja misalnya bojone sitok tapi anaknya 10. Berarti 500 kali 10 piro, Mas? Gak iso mesti matematika deh. Piro, Kang? 500 kali 10? 5000. 5000. Sing wong soleh duwe bojo mok sitok, anake mok loro. Piro? 1000. Ini andekan nanti pilkades pakai demokratis yang menang gara-gara mayoritas ning perapatan yo kafir, ning dalan-dalan yo kafir karena apa? Mayoritas. Di sini dalam konteks seperti ini orang Islam wajib di anak akeh, kafir haram. Haram tenan dalam konteks yang gambarannya seperti ini. Makanya Nabi ngendikan ankihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Cung nak nikah golek cah wedok sing anake waki. Karena dalam konteks ini kompetisinya mau ndak mau akeh-akehan anak. Janding anak walian. Sing wong Islam anake 10, sing wong kafir anake loro. Ning perapatan ya wong Islam, ning ratan wong Islam, sing nganggur ya Islam, sing ngono idul ya. Sehingga kok ning warung dibuki wong Islam. Taruh saja sing wong kafir ning warung iku loro, sing wong Islam 10. Wah, akhirnya mau selamat ya tenang, ben iki ben masjid, ben iki ben ngaji, tenang ae. Tapi nak walian, sing kafir 20, sing Islam loro, apa ning ndi? Kadose badhe mriko. Di sini kenapa Nabi itu kadang unik mengatakan cung kowe nak anak sing lah saiki wong ora ndelok asal usul hukum negara wis Islam kabeh anake tetep akeh lah. Akhirnya pengangguran akeh kan. Lah iku jenenge wong sing ora ora usul fikih wis ngajine wis ora nganggo usul. Jadi nek nganggo usul fikih konteksnya seperti itu, cara pandangnya seperti itu. Mulane adinu aqlun wala dina liman la aqlala. Sugih nggih ngoten padha. Kowe kudu wajib sugih, bandingannya seperti itu. Ada non muslim 500, wong Islam 500. Sing iki sugih, non muslim sugih. Wong Islam buruh, akhirnya jam sholatnya enggak boleh nih. Tapi nak walian sing sugih Islam wajib sholat. Sing ra sholat ora untuk pekerjaan kan bingung. Jadi makanya di sini ini kadang-kadang Islam itu memperlihatkan sebagian hukum Islam iso dinalar iku mau. Kenapa harta rampasannya orang kafir menjadi halal? Bukan karena ainnya menjadi halal, tetap sangka donyane orang kafir haram. Masalahnya kalau dipakai mereka lebih buruk, maka Allah menghalalkan untuk dipakai orang Islam dalam konteks perang, maksudnya rampasan perang. Aja terus ke nyolong saiki mboten angsal to. Itu tidak fair karena mendapatkannya. Lah saiki nggih sami. Donyane Fir'aun sing dipangan Nabi Musa. Nah sing dipangan Nabi Musa yo halal karena nanti fungsinya menjadi ibadah. Sing dipangan Fir'aun yo haram mergo fungsine dadi kurang. Kurang ajar. Wah, gak. Paham ya, terus sama ora usah janggal kenapa ada apa tadi? Nopo jenenge harta rampasan terus wonten amat. Ibu bojo akeh nggih ngoten sami mawon logikane. Kalau ada lima, empat perempuan dibina orang soleh, berarti Anda membina orang lebih banyak. Bina satu saja baik, apalagi bina empat. Asal mampu loh, ya. Karena tadi kalau bandingannya empat perempuan dipimpin orang tidak soleh, berarti ada masalisasi orang tidak soleh. Nah, dibina orang soleh berarti ada masalisasi orang soleh. Ya, tapi syaratnya ojo tambah sitok ucul sitok lah, nah itu ora sitok papat kan. Tapi secara akal kita tetap tahu kenapa pernah boleh poligami dan sampai sekarang boleh. Soal ra wani nglakoni ora usah, ora masalah, itu urusan masing-masing. Tapi tahu logikanya, nggih tahu. Lah, hikmah tahu logikanya ke gak janggal baik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai ulama hanya punya kepentingan satu, orang itu tidak janggal dengan nabinya. Kalau bolak-balik matur teng ngaji teng mriki, saya masih ingat betul. Dulu ketika Aa Gym poligami dan akhirnya jatuh, itu sebetulnya nggak masalah karena hanya seorang Aa Gym, itu urusan beliau lah. Nggak masalah, urusan masing-masing. Yang menjadi masalah kemudian ada satu media nasional yang terus menyorot tentang jeleknya poli dan nggak menyebut Aa Gym lagi. Poligami itu buruk, bukti hiperseks, menterlantarkan istri pertama, digugat. Semua penulis begitu. Nah, itu terselip supaya orang janggal dengan poligami. Nah, wis janggal be poligami, ben janggal be Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita anti. Sebenarnya kalau orang janggal sama Aa Gym pribadi, janggal sama saya, janggal sama Mustafa itu gak apa-apa. Tapi kalau orang Islam dilatih janggal sama poligami, kemudian janggal sama nabinya. Nah, ulama itu punya tugas supaya memaklumatkan itu bahwa itu rasional. Karena kalau jumlah orang Islam banyak lebih baik, orang soleh banyak lebih baik. Soal kita tidak berani kan urusan ora usah poligami, wis wedi bojo apa meneh. Wah, itu tetep wedi nek iku permanen kan iku. Poligami ra poligami tetep wedi. Tapi itu seonako, itu sesuatu yang berbeda. Lah, nek wedi gampang terus nyolong-nyolong, nak payu kan gak masalah. Asal payu aja, tapi masalah di belakang. Nah, tapi kalau delian biasanya nggak melahirkan generasi yang baik. Terus rodo idiot anaknya macam-macam, mergo kurang warisan, kurang macam-macam. Terus melahirkan generasi pembohong, mergo biasa bodoni. Nak wani ya diresepseni. Kulo urun pokoknya. Angger sing wani poligami tenanan, resepsi tak bayari. Tapi resepsi. Oh, coba wani wayah tok, ora wani napa? Resepsi. Tak undang kabeh sing ngaji Jalalain. Resepsi, tapi syaratnya napa? Wah, ya kodang tenan. Ben perang Brontoyuda. Lha, kula nu sering ya diskusi ngoten, karena tadi itu. Aja sampai wong Islam janggal ambek nabinya. Mergo ciri khas nabi itu rasional paling tinggi. Itu tadi, kenapa nabi punya istri banyak? Kenapa nabi menyarankan punya anak banyak? Itu lama tahu logikanya tadi. Kalau Anda kompetisi di satu kampung, Anda kalah populasi, pasti kalah tradisi. Suatu saat mereka akan dominasi. Tapi kalau kita yang menang, kita yang menciptakan tradisi. Karena kita orang baik, tradisi kita adalah sholat, baca tasbih, ngaji. Nah, setelah kita mayoritas ya tidak mendesak poligami. Karena tradisi ini sudah benar. Bahkan kalau kita istri banyak, anak banyak malah melahirkan masalah. Bapak es nganggur kok anaknya ada. Kenapa nganggur? Wong kiai ra keramat bojone akeh. Oh, ngerti-ngerti ilang sitok-sitok, putune buling-buling kuru-kuru cilik-cilik ngono. Aneh-aneh wae. Tapi apapun itu kita tahu ya, logika sing dibangun para napa? Para napa? Nabi. Eling-eling ya, logika sing dibangun para napa? Nabi. Makanya kula nu anggere dijak ngrasani dukun rapati wani. Gara-gara ngene iku, piye-piye awal-awali wong rohno nabi iku ya barokah dukun. Nggih barokah napa? Dukun. Meskipun kita tahu dulu dukun itu punya akses ke langit, sekarang enggak. Tapi tetap sebagian itu ya benar. Sampai sekarang pun sebagian itu ya benar. Wong pancen Pangeran wis sugih. Sing fasik ya kadang duwe ilmu ik, sing wong saleh nggih gadah ilmu napa? Ik. Padha-padha. Pancen Pangeran nggih ngoten niku, asal ijek ning donya itu sama kemungkinannya. Nabi Musa ya sekti tenan, tapi jenenge Bal'am yo sekti tenan. Pangeran profesional. Bal'am itu yo gento tenan, wong alim tapi gento. Angger disuap gelem. Disuwap kon maksudno Nabi Musa. Dipasutno Nabi Musa bingung ning ora-ora 40 tahun. Pangeran sesuk Nabi Musa curiga, "Ya Allah, kula nu kekasih jenengan kok bingung 40 tahun gara-gara sinten?" Jawab Pangeran, "Mergo kowe dipasutno mbek Ismul A'zam." Sing maksudnya sinten? Bal'am jare Pangeran. Lah kok mandi? Lho, aku wis janji sing nganggo Asmaul A'zam tetep mandi senajan to korbane kuwe. Pangeran profesional. Fir'aun nganti betah ramangan mergo dene duwe asma bismillah. Mangsamu Fir'aun gak di asma duwe. Nah hizib mboten, tapi nek asma gadah ya bae. Ya Pangeran profesional. Akhirnya Nabi Musa duka. Atas nama kula kekasih jenengan Bal'am aja pateni nek ra melet orang gawa iman. Jadi dituruti Pangeran, Bal'am matine mboten iman. Aja jajal wong kafir-kafir, wong jaduk-jaduk sing ora tau salat. Tirakat atau sakmiki teng India jaduk-jaduk tenan, padahal mek mboten salat. Muga ya tirakat. Sing santri maca hizib ya jaduk tenan. Lah sing wong abangan tirakat mek sing santri mangan-mangan yo kalah tenan. Wong Pangeran profesional, sing tirakat ya luwih mandi timbang sing mboten tirakat. Ya ngono sunah Pangeran. Mau apa sampean? Wong Pangerane wong akeh. Nak bener ya bener sing soleh, nak bener ya bener sing soleh. Ya seperti itu. Lalu kalau nganti saat ini buatan pati wani nak komentari dukun, orang mendesak gitu butuh dukun. Apa dukun iso bener guys? Ya iso bener iso salah. Ora jelas jawabannya. Ya kalau podo kiai iso bener iso salah. Nah, pas tepaan perintah Allah ya bener, nak ora ya salah. Karena kita ini menghadapi sekian cerita Quran, di mana ramalan-ramalane para dukun itu bener. Paham ya, ramalane para dukun itu apa? Bener. Pertama Hiraqlu ngerti nek ana nabi akhir zaman, piyambake ngipi ana wong sunat lungguh ning langit. Terus takok kancane, Hazza iku ahli nujum. Iku maknane piye? Sok ben sing mimpin sing ngalahno kowe iku wong sing sunat. Didelok sak donya sing sunat. Ternyata sing diadat sunat wong Arab. Mergo wong Arab di sisa-sisa sunnahe Nabi sinten? Oh nak ngono nabi ku wong Arab. Digoleki. Digoleki dadi gujingan krungu wong Medina, wong Ansor. Wis akhire krungu ana bayi sing jenenge Muhammad sing mulai cilik wis aneh. Wis diburu ape dibunuh mulai umur 9 tahun, 12 tahun wis diburu ape dibunuh. Abu Thalib ngertine ya liwat pendeta Bukhair, ora liwat wong NU atau Muhammadiyah, mangsa aneh. Ya wis ngono kersane Pangeran apa kene. Kita wis mau nampa. Sampai saiki dalile maulid ya cek nganggo dalil Abu Lahab. Sampeyan delok teng kitab-kitab sing nyunatno maulid. Kitab sinten mawon, mulai Sayyid Muhammad Habib Zain kula waca sedanten. Termasuk sarai kitab Burdah. Babul Ihtifal bi Maulidin Nabi. Abu Lahab nak Senin siksane diringakno mergo pas lahire Nabi dekne seneng merdekakno Suwaibah Al-Aslami. Akhirnya ulama nak wong kafir hormat lahire Nabi diringakno siksane apa meneh wong Islam. Tapi hormat lah, kemudian hormat itu wong nafsiri macam-macam. Sing mubalek kudu pengajian ngundang aku, nak ora orang maulidan. Iku sing mulai subjektif, iki sing mulai subjektif. Nak cara aku ya ora ngono, ciri khas hormat iku urun, ora diuruni, urun dhewe hormat. Aku pengen hormat kok wong liya kon urunan, dekne sing pidato terus sing tok semulai. Lah iku dekne bathinan niku mboten jelas niku. Jadi cara kula ya terserah caranya masing-masing, sing penting mbuktekno nak sen. Nak cara iku subjektif, ya cara iku subjektif. Orang punya caranya sendiri-sendiri. Ya wonten macam-macam. Tapi apapun itu, saya digo dalil gini, ini masuk akal. Mesti lahirin Nabi wa alamat apik, mosok ora disambut. Ngaji Nabi tapi ya lucu, kayak wong hebat lah ya lucu. Nate cerita ngeten niku lho paling tak kenang tenan. Nak Nabi niku cerdas tenan. Sahabat-sahabat itu gak pernah terlintas. Niki hadis sahih teng ngene Bukhari teng bab yo dalailil mukjizat ke dalailin nubuwah. Nabi nate guyon ngeten mbek para sahabat. Kowe ora tau mikir kena apa Allah jenakno aku Muhammad. Kan sinten Sayyidah Aminah kan untuk ilham wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan di annahu satu khmadun. Muhammad maknane wong sing dipuji. Jare Kanjeng Nabi, "Hei sahabatku, kowe roh sebabe Allah milih aku jeneng Muhammad." Napa ya Rasulullah? Ben wong kafir bingung. Lah kok saged bingung? Yal anu namudam maman wa yastamu namudam maman wa ana Muhammad. Go Abu Jahal CS kan muangkel mbek Muhammad. Muhammad pembohong, Muhammad penipu. Padahal kalau mereka kan orang Arab, ngerti maknane Muhammad orang yang dipuji. Jadi nak nyeluk bingung. Jadi Abu Lahab, Abu Jahal nak nyeluk Muhammad bingung. "Hei orang yang terpuji, kamu itu bohong," kan paradok kabeh. Jadi jare Kanjeng Nabi, "Delok lek apa sayange aku gawe jenenge bingung wong kafir." Jadi Abu Jahal, "Hei orang terpuji, kamu bohong." Kan aneh, kata-kata itu urutannya kan aneh. "Hei orang terpuji, kamu bohong. Hei orang terpuji, kamu itu tidak bisa dipercaya." Kan aneh kabeh. Mulane jare Kanjeng Nabi, "Kowe roh kena apa aku dipilihno jenenge Muhammad? Mergo ben wong kafir iku bingung." Paham ya? Ya sing roh ulama, jadi pilihan jeneng Muhammad gak main-main. Ya akhirnya bingung. "Kadzabta ya Muhammad. Kowe goroh ya orang yang terpuji," kan bingung kan? Jadi semuanya harus didesain sedemikian rupa oleh Pangeran. Ben Nabi dalam posisi sempurna. Mana kalau nanti saya kira ikhlas Mustafa jeneng Mustafa ya perkara itu. Misalnya aku ngamuk Mustafa santri elek kan tak diterjemahkan, "He wong pilihan, kowe elek," kan aneh kan. Lalu kalau cek gak terima perkara itu. Lah sampean ndak sepaham saya, jadi terima wae tadi. Itu melukai perasaan kula. Tapi ya keben Pangeran Rahman ya serapopo. Tapi itu masalah. Ya tapi rapopo, mohon boten napa-napa. Zaman akhir boten napa-napa. Cuma sampeyan ada anak jenakno sing liya lah, sing opo ngono sing. Dieling-elingi, kita memang dalam Islam itu harus belajar banyak. Kalau nanti sinau tentang Fathul Bari nanti. Kita itu jangan terus darani pepes coro syariat dukun gak oleh dipercaya, terus kowe darani semua omongane dukun salah. Itu beratnya nanti kalau kamu melacak sejarah kesulitan. Bagaimanapun ada gosip-gosip tertentu, pertama si bulir niku dukun. Dan sebagian juga benar, nyatanya benar. Meskipun kita tidak wajib membenarkan, tidak wajib menyalahkan. Mulane zaman Nabi Sugeng nak ngendikan, nak ono Bani Israel cerita ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kamu jangan bilang tidak ya jangan bilang iya. Kayak muni tidak kok nang bener, muni iya kok nang salah. Jadi kadang-kadang kita harus ngambil sikap ya seperti itu. Mana bener Imam Malik. Nah, ono wong alim ngomong, barno ora wis. Kowe kono ya lanang, kowe ya lanang. Kadang-kadang seperti itu. Misalnya wong soleh jenis Mustafa, kupet. Wong kok kuliah ning Amerika, wong kok kuliah ning wong kafir, wong kok kuliah ning Australia, itu daerah wong kafir. Nak katut kafir piye? Ya mesti cara pandang dia seperti itu. Paham ya? Dan itu nyata sebagian kiai mau anak sekolah ning Amerika, ning Australia. Ana kiai sing wawasane luas, kowe seneng nak bumine Allah ning Amerika ora ana sing sujud. Kowe seneng nak bumine Allah ning Australia ora ana sing sujud. Ben ana Islam ning kono, ben bumine Allah keduman meneng. Mulane wong alim sekali beda pandangan padha masuk akal. Kulo nu ngaji fikih ngantos saniki mulang cacah sarang mahal ini sing mucal kulo. Mahal itu kaul nganti 6. Kadang yo lucu kabeh tapi masuk akal. Mulane kok Imam Nawawi nak ngendikan salat jenazah iku mayite kudu nggo ngarep. Ndekne ra alasan. Ditakoki kenapa? Ya karena hakadza wajadnahu salafan wa khalafan, kunane kuno nak ana salat mayit itu mayite nggo ngarep, kita nggo mburi. Alasane opo? Ya pokoke ngono, disi-disi ngono. Terus tapi jare kaul sani jenazah nggo mburi ya oleh. Kenapa? Karena dia ada imam. Ya alasannya mau ndak imam kok wajib kok ngarep. Alasannya apa jadi? Memangnya dia imam Anda kok wajib kok ngarep? Jadi cara kaul sani nggak apa-apa sholat jenazah, jenazahnya kok mburi. Jadi misalnya sebenarnya Mustafa mati, sebenarnya neng omah, sholatnya neng masjid, Mustafa ben neng omah. Alasan kedua sholat ghaib. Saiki wong Jogja, Jogja iku kulone Surabaya to. Misalnya ono mayit mati ning Surabaya, wong Jogja oleh sholat ghaib to. Oleh, iku mayite kok ngarep ta mburi. Masuk akal. Jadi wong nek debat antar ulama iku masuk akal kabeh. Tapi kan yo aneh misalnya di masjid jenazah kok mburi terus wong do salat. Tapi nek mbok arani wajib kok ngarep alasanmu apa? Ora imam kok wajib. Ya malah bener Imam Nawawi nek takoki kenapa jenazah kok ngarep? Hakadza wajadnahu salafan wa khalafan. Wis kunane kuno nek jenazah ono iku kok. Tapi kok takoki sebab apa ya ora usah sebab. Tapi sekarang di Arab Saudi mulai seperti itu. Riyen zaman bapak, zaman mbah niku kalau jenazah ditakok ning pinggire multazam untuk sholat apa? Sholat apa? Jenazah. Kula tesih gadah kitab-kitabe sing sakniki mboten. Wong mati-mati tetep dakok ning kamar mayit, tapi tiap sholat ana sholat apa? Jenazah. Tapi nek ning kene mbok praktekno wong mesti masih apa? Yo geger. Kiai pas-pasan ae praktek aneh. Kita taqabbal wa minna minkum taqabbal ya. Tapi tetap saya pastikan kamu jangan punya alasan secara syar'i terus kamu bilang memang zaman Nabi ngeten, Anda keliru karena bener Imam Nawawi mau wajadna dzalika salafan, ya sudah memang seperti itu kita temukan. Tapi kalau saudara ini ada alasan sekali ke alasan digugat. Coba alasannya apa kok harus di depan? Alasannya apa saja? Imam ndak imam. Coba alasan apa? Kan gak ada alasan kan? Alasannya pokoknya kan. Tapi ditentang oleh sholat gaib tadi. Sholat gaib kan kalau sholat gaib jenazah harus di depan, berarti orang Jogja hanya boleh nyolati orang gaib, orang Banyumas, orang Jakarta. Nak sing mati Surabaya, berhubung guru kami di belakang kami, maka nggak perlu sholat jenazah. Ya ora ono ngono iku ya ora ono. Jadi kitab Mahali itu kitab yang menjelaskan sekian madhab yang ada kemungkinan khilaf. Tapi alasannya masuk akal. Nah tentu yang khilaf ini nggak ada mansus, yang nggak ada nas dari Rasulullah. Kalau ada nas maka tunduk dengan nas. Memang aturannya ulama seperti itu. Jika nggak ada nas dari Nabi maka ulama boleh berpolemik. Kalau nggak ada nas dari Nabi. Tapi kalau ada nas dari Nabi maka tunduk. Mulane ketika apa Imam Syafi'i idza sahhal hadis fadrib qauli dunal haid. Jika ada hadis sahih, maka pendapat saya buang benturkan dengan tembok. Maksudnya jangan pernah Anda membenturkan pendapat saya dengan hadis sahih. Asal itu hadis sahih, tinggalkan pendapat saya. Tentu Imam Syafi'i hati-hati untuk berpendapat karena takut berhadapan-hadapan dengan hadis apa? Dengan hadis apa? Sahih. Karena kalau sama-sama ulama itu pasti alasannya itu sama-sama masuk akal. Ya, seperti tadi. Bocah kok kuliah di Australia, daerah wong kafir. Kok nak katut kafir piye? Tapi kalau dibalik, kapan di sana ada orang muslim kalau kita melarang orang muslim ke sana? Ayo, podo-podo ekstrem kan? Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika baru kayak mahasiswa, baru kayak orang merantau ya ndak? Nggih mboten? Kowe seneng bumine apa ora digo sujud? Seneng mboten? Ndak kan, kalau nggak seneng ya sudah biar ada yang di sana. Ya sudah seperti itu, debatnya ulama seperti itu. Ya pasti seperti itu, karena sama-sama mungkin. Ya sama-sama mungkin. Ya podo-podo masuk akal, pancen podo pinter. Itu banyak ulama yang kalau tawaf itu, kalau itikaf di Masjid Haram itu di belakang. Ono nak itikaf mbok ngarep, ono sing mbok mburi. Sing sitok afdal para Ka'bah, mergo nggon mustajab. Sing ulama sing mbok mburi malah akal. Aku iku isin awakku sing akeh dosane iku para Ka'bah. Nah, kowe ra ndek isin ya tenang ae. Repot. Dadi ana wali mergo nak salat ora tau ning jero masjid. Dia diangkat wali itu karena salat enggak pernah di dalam masjid. Tapi aja tiru. Ketika ditanya lima dalatat khulus masjid, inni astahi min rabbi ayatalattahal masjid bidzambi. Aku iku isin mbek pangeran, nak tempat sing suci iku kena dosa aku. Dene kowe wong ndablek ya tenang ae. Piye gitu. Masuk akal. Mulane aku itikaf ning arep lha ning guri ta. Ning arep ya anut wali, ning guri ya anut wali. Wong kadung pinter dadi. Kadung pinter pas ning arep ya alasan ning guri. Lah kowe ora perlu alasan wis wong penak malah wong bodho mergo ora ana alasan pangeran maklumi swarga ngono wae malah. Itu banyak. Sinten Muhammad bin Munkadir murid Jabir. Jabir itu sahabat. Jabir bin Abdillah itu sahabat. Ben sampean sering biasa fikih. Karena kula mun kadung dikenal riyen sederenge kula nekuni tafsir itu dikenal Al-Faqih. Mang saya spesial ngaji fikih dulu. Sampai sekarang pun saya masih ngajar mahali. Itu Jabir bin Abdillah. Jabir itu punya murid alim namanya Muhammad bin Munkadir, itu yang sering dikutip ya Anatut Thalibin. Itu kalau ada orang fasik misalnya mati mergo nopo jenenge cara zaman akhir mati pakai nopo? Oplosan Mustafa mati nganggo nopo? Itu dia pasti datang. Sebagian ulama berpandangan sebaiknya orang yang mati dengan cara fasik itu jangan disolati. Mari dase gede. Karena kalau disolati nanti dikira wong alim itu ternyata sama saja. Sing soleh disolati, yang fasik. Biar ada efek jera, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati. Yang nyolati yang orang biasa. Mau guguro kewajiban nak wong Islam kudu nopo? Bagaimanapun dia kan orang nopo? Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, "Kenapa Anda nyolati orang itu?" Jadi إني أستحيي من الله. Saya itu malu dengan Allah karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati, seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati dia ini urusannya aku isin mbek Pangeran. Ya sudah, hanya dia nyolati. Saya ini cara fikih. Sampai yang sering dengar fikih kan gini, misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan. Kalau maling lagi kaki kiri. Nggih. Maling lagi tangan kiri. Maling lagi kaki kanan kan diketok apa? Selang-seling. Nah, itu debat. Jadi lucu debatnya Abu Bakar Sidina Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari pergelangan. Dari Sidina Ali ora. Drijine ae diketok sebagian, tapi aja kabeh. Sidina Ali ya lucu wong itu. Pancen lucu, termasyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat, tapi فيه دعابة. Mari nak omong ras serius. Tapi nak masuk akal ini alasannya. Ketika digugat terus, dia alasannya masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangane kanan sak napa pergelangan. Terus engko entek diketok kabeh. Mulai muni أستحيي, kula apal takbir. إني أستحيي من الله. أن يدع الرجل لا يستنجي. Aku iku sok ben isin mbek Pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak salat iku piye? Sing nyawiki iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong wajib sholat. Carane saya sholat kudu cawi istinja. Lah nek mbok kethoki kabeh istinja. Rubah. Dulu kayak permanen menjadi keputusan bareng Sayyidina Ali guys statement. Wong wajib istinja. Nah, besok. Lah nek mbok kethoki kabeh terus mbok sisakno driji-driji loro tapi ora ben kena nggo cawi. Mulane wong alim iku wis alim tenan terus. Jadi wong Sayyidina Ali alim tenan. Ya tapi ya guyon den. Gawane cara guyon kene, cara Mustafa bantahan mek kula. Kethoki kabeh sowan wong benggane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gak makane kira-kira iku niku cara guyon niku. Ya wis kethoki kabeh ta ya kok cawiki. Lah ilmu itu seperti itu. Kula niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilafatus sahabat. Di debat sahabat itu kalau di sejarah mulai Abu Bakar, Umar. Karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang itu ya sama-sama mutu. Karena ya itu tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karuan. Ilmu kondi ngono, pancen kira tau ngaji. Ngaji takrib geger ora karuan. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngembarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhan iso. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoknya kethoki drijine loro ta telu, pokoknya barno sebagian. Ben digo apa? Istinja. Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama nak guyon gejlokan niku. Ya pas masuk akal, ya gejlokan ya lucu-lucu di sini. Karena mereka bacanya banyak, itu tadi. Banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan, itu usul Sayyidina Umar termasuk yang usul, Abu Darda disurati. Terus sinten sing terkenal Salman Al-Farisi disurati. Sekarang Mekah sudah kita kuasai. Mbok ya kamu ke Mekah, Anda bisa itikaf, bisa sholat, dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar Mekah. Tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar, kowe iku kok aneh. Paling aku nak nang Mekah mau iso itikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam. Akhirnya Abu Darda hijrah ke Palestina. Salman Al-Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebar Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih. Karena menganggap mereka nggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi ono sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup. Ya sudah, akhirnya ono sing berpendapat Mekah hidup, yang Mekah ono sing berpendapat harus menyebarkan Islam. Mulane koyo kowe ra kaji ku bener. Selain ra kelar, biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora moro Mekah, cukup ning Indonesia. Ayo bener nak menawa wali, paham nggih? Sing penting nak takoki Pangeran dia alasan. Mosok ora kaji. Alasan pertama jelas, Gusti. Enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua, sing nyujudi Mekah pun anak kampung kula niku jarang. Pun iki mawon kula rumat. Nah, itu bagus. Kaya Abi Darda kene Mekah gelem malah pindah teng iki. Teng Palestina. Ya macam-macam soal. Ya padha-padha masuk akal. Ya mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah, kula suwun kados Fir'aun iku dunyane haram, nyatane ngelahirno bojo sing salihah, anake sing salihah. Mergo ketika tiyang soleh salihah niku donya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetep ilallah wa ilallah wa fillah. Tetep orientasine iku fillah. Padha-padha demi napa? Demi napa? Pangeran. Tapi nak tiyang wis bejat mbok mangan barang halal lah dadine ya haram. Mergo orientasine niku i'rad mengo saking napa? Mengo saking napa? Pun eling-eling dadi wis pokoke ngoten niku. Walamma balagha asyuddahu tubdi waqalat imra'atu fir'auna qurratu li fabasurat disebut ini wa asbaha fuadu ummi Musa wa asbaha lan dadi apa fuadu ummi Musa apa atine Nabi Musa lama amilat atine ibuke Nabi Musa lama amilat alimat semangsane ngerti sapa ummi Musa bil qiqatihi kelawan ketemune Musa, maksudnya ditemuk Fir'aun farigon iku sing kosong, maksudnya kosong iling-ilingan mimma sing perkara siwau kang salahane Musa. Dadi ditenggelamno iku ben raket cekel Fir'aun, malah sing nemu Fir'aun. Fir'aun iku niat mateni bayi Bani Israel. Malah sing lakone di rumah. Nah iya, sing ora calon pengrusak dipateni, sing jan sok ben ngrusak Fir'aun malah di rumah. Nah iya. Mulane koyo wong kadang ngono iku. Sing bojo maslahat dipegat, sing dadi bencana malah dikawin. Ya aja nasib elek. Mergawe sing mestine barokah ditinggalno, sing spekulasi mari bangkrut dilakoni. Ya pancen bakat melarat ngono iku wis ora kena di. Ya terang ngono wis. Wis bakat berarti bakat apa? Nasib. Ya bakat melarat sekarang terusno ngono wae wis bakat. Ini sedene kelakuan mukhaffafatun minasaki lawas muati isime ini mahdhufun din buang. Ai inna tegese sak temene Ummi Musa iku kadet meh sapa Ummi Musa latu. Iku yektine ngetokno sapa Ummi Musa bihi kelawan Musa. Ai bi anau tegese kelan sak temene Musa iku ibnuha iku anake dekne. Dadi meh dekne ngaku niku anak kula, lawala arbatna umpama ora ngunci ingsun ala qalbiha. Ing atase atine sinten Ummi Musa bisabri kelan sabar. Sakan lahu tegese nenangno ingsun hu ing hu ing fuada hu ing qalbiha nggih hu ing qalbiha hu ing niku lho ala qalbiha niku atine tak tenangno litakuna supaya ana sapa Ummi Musa iku minal mukminina setengah saking wong mukmin al musaddiqina tegese wong sing bener kabeh biwa'dillahi kelan janjine Allah. Wa jawabu laula tijabe laula iku dalan nunjukna ali ngatasé jawab apa ma perkara qoblau kang sedurunge laula qoblau kang sedurunge laula. Niki kula pun janji nggih kula niku kan gek Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga niku saniki mergi cara ulama tambah apa kata tambah napa sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh padha ora rohe sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam semoga itu ngoten mawon nggih nek donga ya ora usah tenanan, tenanan ya apik ora ya apik. Kok pangeran mesti napa pirsa. Jadi tenanan ku ikhlase nek donga ora usah tenanan, sing tenanan kok. Iki cara hikam niku termasuk ngeten. Hikam niku yang aran hikam niku jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi niku muridnya Abdul Hasan napa? Asy-Syadzili. Kula niku sinau hikam mulai riyen pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Ya tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid, oh ya aja nut, iku wali. Nak kowe gawe-gawe. Nak kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu, niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kulo nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kulo umroh malih tahun kemarin, baru ruah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga kok pisan tok, anggere ape donga neh. Lho, Pangeran ijek eling kok tak eling. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu itu man yajuzu alil ighfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok eling. Dadi kula anggere ning ngarepe Multazam pe donga. Lho, donga aku wingi Pangeran jek eling. Ya wis masih donga. Wah, anggere ape donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape donga neh. Kan jek eling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga seling to Gusti, ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong-wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam madhabe ngoten. Wa inna ma yunabbahu amse den elingno sapa man wong ya juzu kang wa oleh ali ngatasi man apa alif fal ali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan wong ora tau lali kok amen mbok eling. Wingi mbok omongi, saiki mbok omong. Lho, cara kowe diutang ditagih terus ijek eling isih. Dadi hikam mazhabe unik. Ya tapi udekne wali ya tetep napa? Wali. Wali wis keliru tetep wali. Nah, tapi nek ra wali ku bener wae tetep ra wali, wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula wis sering diprotes bilang, "Gus, ora tau ora jenengan donga." Jare sapa ora donga? Wingi setu. Kok ora donga neh? Cek eling. Kadang kula yang ngrasa dosa, tapi piye, kadang teng ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener, dadi wis pas donga ya bener, pas ora ya. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, semuanya donga teman donga, semuanya donga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk tarekat mutabarau selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah, napa Syadziliyah. Lah, Syadziliyah itu ya hikam niku mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi, muridnya Abil Hasan napa Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab nopo hikam. Sampai diarani hikam atau iya madhabe nopo atau iya, mergo atau iya itu maknane sing aran nopo Ibnu atau iya, disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet gitu mboten. Ya wong waras ngoten. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda ora waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh enggak? Enggak boleh. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja apal. Mana aka antad da'iya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh enggak? Boleh enggak sama siapa saya? Enggak boleh. Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh enggak? Enggak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja enggak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu enggak boleh. Misalnya gedeng orang, oh wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho, sing menentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wong ora oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi, donga kok terus kaya sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo wis asli, wis ora asli wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kula waca kalimah nggih, kenangan kula ben. Jadi kenangan kula napa makalah saking napa Hikam. Nggih kula waca Arab ya mawon. Napa napa. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimal makhlukin afa yubihu laka antatta iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud no tiyang wong iku mesti celaka. Nyelakano orang itu hake sinten? Hak Allah. Oke, ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae bener sok ben salah. Kamu juga gak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak Allah, sudah ndak gitu. Ngendikane beliau ini Ilahi kulama akhrosoni luhmi antokoni karomuka. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jeneng. Itu perasaannya Hikam. Misalnya sampean ngerasa desamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare Hikam, Gusti kula nek eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dinut lah wis wong ngono niku wis dinut. Dadi nek eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nek eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lumi antaqani karamuka. Wa kullama ayasatni awsofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan atau peparinge jenengan. Terus beliau disarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak? Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek. Tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Itu wakul lama ayasatni ausofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa jenengan. Jadi intinya kula suwun, khasnya mazhab Syadzili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan, misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita ada tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara mazhab Syadziliyah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat bersolat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir buat ditampa ora, ijek eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga mazhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingnya Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Jadi misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marah, mungkin duhurku salah terus ba'diyah ono sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah, saking syukur kula. Iku dhuwur kula makom. Ya nganti saiki dhuwur kula perkarane ngene iku dene kelakuane wis ngono. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak pangeran polisi, ngono pangeran ora nampa kurang ngene kurang, pangeran ora diwatak ngoten. Enggak terlalu prosedur, wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, delamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut mazhab Yang asoh kalau sujud itu harus tujuh anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saya nak diwalik. Ono Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi, niat sujud ning berhala. Hukumnya kafir ta ora? Enggak jawab ya? Kafir kan? Kafir. Iku syaratnya anggota pitu apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul tsani. Lah iya, go murtad ora usah syarat kok, nggo bener. Syarat. Syarat. Lah iya, sing digo murtad ora usah syarat kok, sing sujud go Pangeran. Syarat. Wis syarat. Nah, ngono ora usah syarat, anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Ya mulane ulama ya macam-macam. Mane kok jangan aku ya ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Apa kok ora roh, maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan kono, katut macam-macam. Sama-samanya, ya sudah, kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu a'lam ya yes, ya mungkin naik apik, mungkin ora, wallahu a'lam, supaya donga supaya apik. Tapi kan kita ada satu arah karena ngendikan ya seperti gejolakannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel menyebut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima. Gak iso il Israel. Aku iki kekasih Pangeran. Mosok dipateni. هل رأيت الخليل يميت خليله. Ana kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu, il Israel. Semune ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep pateni. Cara cara Israel wis menarik. Akhirnya balik. Balik teng Pangeran, "Gusti, أمرتني إلى عبد لا يريد الموت ويقول هل رأيت الخليل يميت خليله." Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang nggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih membunuh kekasihnya? Cara Israel masuk akal, bisa mikir juga Israel. Cara dia masuk akal. Jawab Allah ini. قل له jadi, katakan pada Ibrahim, هل رأيت الخليل يكره أن يلقى خليله. Ibrahim kandani, ono tak kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih? Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu kekasih. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang nggak siap ketemu kekasih? Dan malah Israel marah Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasih. Oh ya mati saya kira. Itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyok-koyok logika Ibrahim itu masuk masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan, ono tak kekasih ra siap ketemu kasih. Nah, kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Nah, akhirnya jadi kitab kitab khilafah, kitab-kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Di kados Habib Zain Samangke, semua ulama itu rujukannya kitab Nuh Mahalli. Ya karena tadi yang nggak ada nas ya, saya ulang lagi, yang nggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Ke wanita kok jenazah mburi. Nak kepen تقبل الله منا ومنكم تقبل الله. Ya Karim pasti dan kepo Kiai Sabrang. Jenazah gitu apa? Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib tapi mayatnya sudah nggak di depan, nggak di depannya sudah. Kalau menangi riyen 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 dan buku-buku mayat itu di, tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu apa? Terlalu banyak dan sering. Musim haji tok wong piro wae keselen kok no. Di kula suwun niki tak niati khataman Hikam. Kaya kula ndonga jenengan amin, kula ndonga nggih sing normal-normal mawon ya. Donga pokoknya dalam ngaji niki ngikuti jejak para ulama dulu. Al-Fatihah. صراط المستقيم. Ghairil maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hamdan al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Anta sholli ala habibika Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa ala najika Musa sofika wa man asyatu wiratan fika sayyidina wa sholli ala anbiya'ika wa rusulika wa ala alihim at-tayyibin at-tahirin wa ashabihim ya Allah. Allahumma ya Allah inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah adikna halawata bi afika wa halawata ya Allah. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim fa'fu anna ya Allah. Ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa nurus samawati wal ardi ya Allah. Fa'atina ya Allah nuran namshi bihi. Allahumma atina nuran namshi bihi. Allahumma atina nuran namshi bihi. Akhrijna ya Allah min zulumatis syakki ya Allah ila yakini kafaratika wa khiftika hatta nahya ya Allah ala bayinatin minka wa nurin minka. Allahumma ahyina ya Allah bi bayinatin minka wa nurin minka ya Allah. Ahyina ya Allah bi bayinatin minka wa nurin minka ya Allah ya haqqu ya mubin anta samad wa anta Allah ya Allah. Fa'aqimna ya Allah fi hadhihi dar bi syurutika ya Allah wa 'alal firas ma'ibadika sholihin ilaika wa fika ya Allah. Firra ma'ana ilaika ya wa ma'umati habibika Muhammad wa marhamata habibika Muhammad wa matajawaz al-mati habibika Muhammad wa ma'asimata habibika Muhammad wa asda'ina mangkani ya Allah fi biqa'il ardi ya Allah Rabbi baduka abaduka fi atrafil ardi farhamhum ya Allah wansurhum ya Allah wa marhamhum wansurhum ala adal wa farris karbahum waqti hawaijahum innahum ya Allah abaduka wa sabbahuka wa hamdaduka wa amanu ya Allah bi habibika Muhammad imanan yaqinan wa imanan waj'alhum ikhwani fika wa la fika ya Allah waj'al hayatana hayatan thayyibah wa mautana ala millatika ya haqqu ya rabbi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.